Sugeng Rahayu Rahayu ingkang sami pinanggih nuwun para lenggah lan para tamu ingkang dahat kinurmatan sugeng dalu sugeng kepanggihan kang warga ageng pitutur Jawi arupi sandi wara ketoprak Trimanggala budaya ingkang wijil saking Dusun Turirejo Kecamatan Jepun Kabupaten Blora Mustika ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Raka Mas Anom Sukono Ciplis nuwun para sutresna sampun panjenengan sami kasugata arupi tari gambyong ingkang dipun tindakaken para widodari ayu saking sanggar seni Trimanggala budaya langsung kairing umel gamelan Kyai Lokonoto lan Pangli ing Suwarawati panjenenganipun Ibu Sumartin Purpangrawit ingkang dipun kula wentah panjenenganipun Raka Mas Yuwandono nuwun para sutresna ing dalu punika saking keluarga ageng Ketoprak Trimanggala Budaya Sagotrah sing adi badhe beber cariyos cunduk kali pamundutanipun Bapak ingkang amanggugati sing adi badhe mundhut lampahan sejarah ing Kraton Majapahit ingkang mawi ira-iran alap-alapan loro kembang sore seri perangan Haryo Nambi Balilo sejarah ing Kraton Majapahit ingkang mawi ira-iran alap-alapan loro kembang sore seri perangan Haryo Nambi Balilo nuwun para sedherek ngaturaken paraga para kenging badhe angayahi jejiban ing dalu punika atekan angka sepindah nggambaraken wonten ing Padepokan Gunung Bromo Resi Puspawiraga badhe katindakan panjenenganipun pimpinan kita Raka Mas Anom Sukono Ciplis loro kembang sore badhe katindakan panjenenganipun Niken Ayu Ani Anuraga badhe katindakan panjenenganipun Raka Mas Pujo Joko Andikan badhe katindakan panjenenganipun Adimas Antok Wijaya Ronggo Lawe badhe katindakan panjenenganipun Adimas Kusmanto Dewi Mertaraga badhe katindakan panjenenganipun Nyonya Linda Sari Bupati Papringan Kebo Anabrang badhe katindakan panjenenganipun Raka Mas Didik Wijanarko adegan selajengipun nggambaraken wonten ing Kabupaten Lumajang
Haryo nambi badhe katindakan panjenenganipun Raka Masudar. Galuwati katindakan panjenenganipun Nyonya Ramiatun. Galusaripet panjenengan badhe katindakan panjenenganipun Nyonya Supriyati. Adegan candhaipun gambaraken ing Kraton Majapahit. Sang Prabu Jayanegara badhe katindakan panjenenganipun Bapak Supardi. Kebo Taruna badhe katindakan panjenenganipun Raka Mas Yanto. Nuwun para sandyaning para lenggah lan para pamirsa kakung Sumana Putri mekaten rancaking pendapukan ngancik wonten ing sak tengah-tengahing cariyos sejarahing Majapahit. Iki mawi ira-iran alap-alapan loro kembang sore seri perangan. Haryo nambi balelo panjenengan sampai badhe kalipur lawak itu saking keluarga ageng Ketoprak Trimanggala Budaya. Nah niki panjenenganipun Cak Kemet Cak Diki badhe keramekaken emban kita pipit nuwun para kakung Sumana Putri. Dos pundi mangke babaring cariyos ing dalu punika. Mbok menawi wonten klenta-klentu tandang tanduk saha wicara ingkang boten meranani benggale panjenengan sami kula ingkang badhe nyuwunaken agungi samudra panges sekali mendika tetep merdika sekali jaya Trimanggala Budaya muga tetep anjayeng bawana nuwun kalungkuhan.
alon-alon. Kok yo akeh tenan ngono lho. Wis jamak lumrah. Ayo Kakang. Woi, Wis cukup di cukup semene Kakang. Kepiye Kakang Anuraga? saiki kakang ki wis percaya. Jebul nggonmu nyecep ngelmu. Olah binaraga lah Raden. Ana ing pertapan Gunung Bromo kene jebul wis ana kaundak-undakane. Tenan ki Kakang. Yo matur nuwun ya Kakang yo. Yen to iki mau ora karo sampean tak kira aku ora bisa. Kabeh mau wong jamak lumrah mergo apa? Mergo nggone awak dhewe iki mapan ana ing pertapan Gunung Bromo iki nek bisa ayo bebarengan tulung tinulung lah ngono to. Ya iya to Kakang. Sadi kembang sore. Piye Kakang Anuraga? Sak tenane ora ngomongake kakang iki kepengin ngerti lan nodi babagan olah gen. Ning cetane ana wigati sing arep ndak blakake karo kowe lho. Ana wigati sing arep mbok blakake karo aku. Kok perkara apa lho Kakang? Bab perkara isen-isen sakjroning atiku di Isen-isen sakjroning atine sampeyan. ngene ya sak kembang sore. Wiwit kakang iki mahasiswa ana ing pertapan Gunung Bromo. Saben-saben kakang iki nyawang karo Sadi Kembang Sore kapara tansah cedhak lan cedhak. Iki sithik baka sithik nuwuhake rasa sing sakjroning aku ora bisa ndak gambarake meneh. Cedak saya cedak. Nek aku kepen ngerti lho Kakang, sawise sampean iki saben dina mau cedak karo aku. Aku tak blokon. Lho kok wae Kakang? Tenane aku tresno kowe di gelem kowe dadi bojoku. Dadi bojomu Kakang. Sadi Kembang Sore Kakang Anuraga. sakwise kakang iku wis bloko. Ngucapno apa sing dadi krenteke aku. Parandene kabeh mau wis ndak tembung aku njaluk wangsulan. Iya Kakang. Nek sampean kepen ngerti, isen-isen sakjroning atiku. Aku kok iso karo sampean. Aku kok kepen dadi bojomu Kakang. Kepiye Kakang? Rasaning atiku kok bungah. Marem. Parandene kakang iki wis bisa bloko. Kapara siap bang. Yo kabeh mau sing kakang jaluk. Apa sing dadi paling
to. Ora percaya nek ngono karo aku. Lah mbok yo kurang mantep jar. Ah, sampeyan iki lho, sama kok saben dina iki aku wis takon wis cedhak karo sampeyan nek kok ya ora percaya. Lho ning lak luwih prayoga nek siadi parko koyo kakang ki mah. Tak lali-lali tan bisa. Piye Kakang? Kaling-kalingan bentuk sak lembar kebiasaan bangsa. Sampai ojo nganti kengko karo bocah wadon. Tresnamu kok kangen Kakang. Siap bangsa. Kebak wanita ora bakal iso ngikut marang ahli kakang. Kok kejaba kowe Enak kowe. Haji! Sinawang ora kan ora betul. Bangun ora apa. Nek kantore kok ono becek nyamber. Jadi Siap kebang sore. Loh. Di siap kebang sore. Loh, kae sopo? Pongan! Pongan! Bandek kowe, bandek kowe. Oh,
Kembang sore. Kepiye Kakang? Ora ketang piye wae. Aku iki kepengin loko karo Lho, perkara apa lho Kakang? Sampeyan iki lho. Aku lagi wae jejagongan karo Kakang Anuraga. Kok ya sampeyan colong, sampeyan gendong. Lah iki saben-saben kowe iki tansah caket lan siadian Anuraga. Rumangsa iri sak jroning atiku, rumangsa gelo sak jroning atiku. Saben-saben aku ngepenginake sak pitemon lan sak kejagong lan kowe isine mung tansah semoyo lan semoyo. Beda nek kowe kepenginake ketemu lan siadi Anuraga. Isine mung tansah ngestokake lan ngestokake. Apa bedane karo aku? Kakang, nek sampeyan kepengin ngerti bedane apa sampeyan karo Kakang Anuraga. Yen to iki dina Kakang Anuraga iki dadi katresnan Kakang. Oh, iki dina Anuraga iki wis dadi katresnamu. Iso. Kembang sore. Dadekno kawruhmu yo. Nganti kowe tak bragat, tak pisahake lan si Anuraga. Ngarep aku ngandhakake. Ana isen-isen sak jroning atiku sing bakal tak blakakake karo kowe. Tansah simpen nalika aku manyeswa ana ing pertapan. Isen-isen sakjroning atimu sareng blakake karo aku. Pancen kaya ngono. Lah perkara apa Kakang? Ora nemokake siadi Anuraga sing duweni rasa tresna, sing duweni rasa seneng. Adekan uga duweni rasa seneng karo kowe. Sampeyan kok seneng karo aku Kakang. Iku patung kari piwak sulak. Hai, Kakang, piye kembang sore? ya sepurane wae. Iki dina aku ora bisa nampa katresnamu mergo aku tresnane Kakang Anuraga. Piye balen pisan kasih? Aku ora bisa nampa katresnamu mergo tresnaku mung kanggo Kakang Anuraga. Au! Kowe ora bisa nampa katresnanku mergo tresnamu mung mrigi karo si Anuraga. Iso? Coba saiki sawangen. Anuraga antarane aku iki ora beda babar pisan. Upama baguse aku ya mau kalah. Upama dedek piadeke kacek sithik ora dadi masalah. Kulite ya halus, aku ya halus. Bedane apa? Nek Anuraga gelem, nek aku kok ora gelem. Kakang, kabeh mau aku wis bloko karo sampeyan. Aku ngerti. Sampeyan lan Kakang Anuraga iki padha baguse. Nanging Kakang, sing tak tresnani mung Kakang Anuraga. Kembang sore, Aku wis ora bisa kok pisahke Kakang. nek pancen kaya ngono aja ngluputake karo aku. Mergo apa? Ning papan kene iki anane aku lan kowe. Kowe ngerti dhewe watak-watakku. Apa sing dadi kegayuanku kudu bisa kasembadan. Tumindak kasar iso, alus uga iso. Nek pancen ke pukuh kowe ora kepek, ora gelem ladeni nampa apa sing dadi katresnan. Aja ngluputake. Nek aku iki tegel mentolo karo kowe. Kakang, Piye? aku ora bisa Kakang. Piye? Aku wis ora bisa. Ora bisa nampa katresnan. Ora bisa. Yo, ora apa-apa. Ora gelem nampa katresnanku sing baku iki dina aku kepengin rasa kamu kawan. Ojo Kakang, aku mau. Gelem ora? Aku mau. Kakang, Kakang tinggal Kakang ojo. Kakang, aku mau diopot Kakang. Lu gelem ora? Aku Iki wis kadung kudu, ha? Nek kene kanane aku karo kowe. Lho nek kowe gelem nampa tresnanku, aku ora bakal mentolo karo kowe, ha? ojo Kakang, aku mau. Gelem ora? Aku mau. Ha? Aku mau Kakang. Gelem ora? Kakang, aku mau. Aku mau aku Kakang. Ora bakal ana sing krungu jare, ha?
Lah yo ora apa-apa to, Dik. Ora Deden. Ana sing suwek, Ora. ana sing bolong. Ora ono. Tenan. Iso. Syukur nek ngono. Wis bolong sithik. Wong. Sithik mau wis kena. Lah kok iso? Kowe iku aja cedak kakan. Padha baguse. Rene Padha kowe. baguse. Pawa kurang ajar. Bakal dikan. Siadian logo. Aku iki gumun, Kang. Gumunmu iki manggon ngendi? Sinawang rupamu iki bagus. Kulitmu halus. Bener. Ning kok kelakuanmu kok wedhus. Loh. Kowe ngandakno nek kelaku aku iki kaya wedhus. Sing kaya wedhus iki kelaku aku sing endi? Kowe lak ngerti dhewe to. Kembang sore iki sapa? Kembang sore iki dulurmu ya dulurku. Ning yo kene. Dimeh kembang sore iki raine ayu, awake denok-denok. Lah kok arep kakak ya? Sing salah iki kembang sore. Kok kembang sore sing bae? Ora ketang kembang sore iki dulur wong dulur sak pagura. Rupane ayu. Lengah, gede dhuwur. Tak tembung. Kepengin tak rapet minangka dadi bojoku ning dhewek ora. Cetane kabeh mungkin nembung tresno kan kembang. Pancen kaya ngono. Kakang Adikan, Siadan logo. senajan toh mamak mripatmu. Talinganmu mesti wis kebu. Perkara apa di Lamun toh kembang sore iki calon bojo. Kuwi katresnanku. Mongko sumpah ora bakal ladeni karo wong lanang mung kejaba. Iki Anuraga sing kinarya besoke dadi bojone Slawasi. Siadan logo. Ono Kembang sore antarane Anuraga iki lagi wae pacangan. Durung ana penting dina manis sing ditentokake kowe bakal dibaupake lan kembang sore. Lho kanthi kuwi. Iki dina kembang sore antarane Anuraga balak pisah. kok bisa iki? Kakang Piye sih? kena wae kowe misahake. Anuraga karo Syad Kemangsa. Lamun toh Anuraga wis kelakon mati ning papan iki. Anuraga Ono aja kowe nantang karo aku. Kon manyeswa iki lagi wae iso. Lho ana apa-apa iki timbang. Nek pancen kaya ngono. Sing dadi sayep barang. Ah, kembang sore sowal saka tanganmu. Parang dene iki dina Anuraga wis dibilang. kowe bener sih. Bakal tak sembadani apa sing dadi ketayuan. Ayo, ngiras pantes aku menjajal sepiro kadang. Ngadeg jejeg tak jajal tak ayoni. Joget to kowe bakal tak kendang. Majuan mak bersatu. Aja tinggal.
sungsum. Jane perkarane apa to, Le? Sing jalari nika. Anuraga, Bapak. Sing mari iki kowe. Sing mari kowe. Sing mari iki kowe. Sing mari kowe. Kemampuan karo kowe. Jan ono apa to lelan kowe? Kok padha gelut iki ono apa lara kembang sore? Lan kowe nggih Anuraga. Pangapunten Bapak. Ya, Kula badhe terus terang dhateng panjenengan. Ngantos kula pasulayan kalian Kakang Adikan. ya. Perkawisipun siadi kembang sore. Kok bisa nalare kepiye to, Le? Awit kula tresna kalih siadi kembang sore, Bapak. Sing mawa teges tresna. Kembang sore badhe kula pundhut dados bojo kula, Bapak. Apa ngono? Apa bener kandhane? Anuraga nembung kelawan kowe bakal dipek bojo. Nggih menika leres, Bapak. Lah jroning piwangsulanmu kepiye? Kula nggih tresna kan Kakang Anuraga, Bapak. Kowe ngimbangi katresnaning Anuraga. Niki lho Bapak, niki lho. Sing damel kula cengkah lan Anuraga nggih niki perkawis niki. Lara kembang sore Kula, Bapak. Angger tole bocah bagus Anuraga. Kula, Bapak. Kowe sak loro nggonmu padha andung ing katresnan. Sing gedene arep kok pek bojo. Bapak ora sarujuk. Panjenengan boten sarujuk, Bapak. Ampun Bapak, ampun jenengan sarujuk. Pangapunten, Bapak. Ya, Kok panjenengan boten sarujuk? Estulipun nika kedah nggadahi sebab. Lajeng sebabipun napa, Bapak? tole bocah bagus. Nganti pun Bapak ora sarujuk. Jalaran kowe tunggal ing sak pabuka. Nek pun Bapak angilani bakal diguyu gegodhongan. Saya-saya kewan kang ngerti. Laripun kados pundi, Bapak? Nek pancen kowe mojoke wong tuwa sabab, anu sababe apa pun Bapak ora nilani. Nek kowe kok ngerti sing sak tenahane, dongenge kaya ngene. Tan samarpa murai
Sinuk Maya Winaya Pambuka Nengwa Rono Talang sakit lihat layap Pindo pecah so musupin rasa jati Kang Mas Sati Bakti Rongkulawi. Monggo panjenengan kula aturi juga Kang Mas. Kang Mas Rongkulawi. Monggo panjenengan kula aturi juga Kang Mas. Kowe Jajeng Mertaraga Jajeng Mertaraga Layu Kang Mas Rongkulawi ki kula Kang Mas. kok sliramu wani munggah ing jroning palanggatan mongko pun kakang wis tau mitunggas lan meling marang sliramu lamun toh pun kakang maneges ngresaning Gusti Kanggal Jagat aja pisan-pisan sliramu ganggu nggon Gusmedi nek ora perlu. Lamun toh durung ana wektu aja pisan-pisan kowe ganggu gawe. Ana apa? Kepareng matur lembah kirtangan sami Kang Mas Rongkulawi. Iya. Kang Mas Sati Bakti Rongkulawi. Ngantos kula jugarake dhateng panjenengan ingkang katemben kemonten teki wonten ing Sangkar Pamujan. Sedaya menika kula namung ngestokake menapa ingkang
semedi iki wektune pira? Anggenipun panjenengan teteki wonten ing Sanggar Pamujan. Ing wekdal sakmenika sampun jam 12 dinten, Kang Mas. Wektune wis 40 dina. Nggih, leres Kang Mas. Ya Gemetraga wong ayu. Inggih kula, Kang Mas. Pun Kakang matur nuwun banget. Inggih. Ewun dene sliramu wis ngingake saya wis njugarake karo pun Kakang. Umpama pun Kakang guring semedi tladuk, pun Kakang bakal entuk si kuning gendaning Jawata diajeng. Kang Mas Rongkolawu. Kepiye? Sedaya menika sampun dados dipun panjenengan. Tartamtu ingkang garwa boten badhe nguji apake dhateng pun panjenengan, Kang Mas. Ya. Diajeng Mertaraga. Inggih kula. Pancen bener apa sing kok kandhakake? Ya kene pun Kakang miwake negara Tuban. Nengenake nggoning pun Kakang mapan semedi jroning ing palanggatan. Inggih. Rikalane pun Kakang sowan ngadhep ngersane Yai Wijaya. Ya Kerta Rajasa Jaya Wardana Ratu Majapahit. Bubar aku ngadhep Majapahit ana wisudan atekan batih amangku bumi diajeng. Inggih, Kang Mas. Sakwising pun Kakang ngerti lan keprungu bendhe makungkung jroning Majapahit wis kelakon wisudan batih amangku bumi. Jebule ceblok sangga gendong aku, merucut sangga pangemban aku. Jebul sing dadi patih Haryo Nambi diajeng. Haryo Nabi, Kang Mas Rongkolawu. Kepiye diajeng? Sasampunipun panjenengan dalem menika mangertos ingkang kalih suda dados patih hamengkung bumi wonten Praja Majapahit. Ya, Boten sanes namung sawiji. Haryo Nambi. Haryo Nabi. Sesuk kados dening mergelo sajroning penggalipun panjenengan. Estunipun panjenengan menika kagungan menapa? Gegayuhan menapa to, Kang Mas? Diajeng Mertaraga. Enjing dawuh. Umpama sliramu ora weruh, mesti kupingmu keprungu. Sapa Haryo Nambi? Anak pandhe galeng kere pacu kilim bali longan. Anake Wiraraja gaweane saben dina mung ajang ngeterke panganan karo prajurit. Loh, Yai Wijaya kok sugih kendel Bondowani ngangkat Nambi dadi patih ing Majapahit iki. Kabeh wis kebacut. Taun ana Windarana nek katetepake Nambi dadi patih ing Majapahit, Rangga lawe mbalela ing Majapahit. Panjenengan badhe balelo, Kang Mas Rongkolawu, Kang Mas. Diajeng Mertaraga. Rumus jaget salebetipun manah. Sasampunipun panjenengan ketika bilih panjenengan badhe amiliti balelo wonten ing Praja Majapahit. Kanthi candhaan Nabi kawis sudah dados patih hamengkung bumi wonten ing Praja Majapahit, Kang Mas Rongkolawu. Sebabe apa Diajeng Mertaraga? Kang Mas Rongkolawu. Sasampunipun panjenengan matur bilih panjenengan badhe balelo wonten Majapahit. Kula kemutan agen kula nyumpeno Kang Mas Rongkolawu, Kang Mas. Kowe tawang-tawang tangis luh mutuwiba ana ing Bantala merga kowe mikir perkara weling para kowe iki. Kula matos saking mangkenipun wonten yanding silingipun kula nyumpeno Kang Mas Rongkolawu. Dadi nggonmu turu kowe ngipi. Kowe ngipi apa Diajeng? Kang Mas Rongkolawu, Kang Mas. Salebetipun pasumenan kula dalu, Kang Mas. Ya,
Saking rumas kula. Panjenengan lan kula sesarengake sabdane teh baltok kang mesra kula. Terus Boten mangantos sisangkan paripun dumados. Wonten tengah samudra kantos dening ombak ingkang ageng sanget. Ombak kula nyamprung reta ingkang klotiti sesarengan dhateng pun panjenengan. Satemah bento mriku kirem wonten salebetipun samudra. Kamasra kula. Para keluarga lan kula panjenengan wonten tumbas saged dipun kawulujengake nanging Mas. nanging kepiye? Wonten setunggalipun satya tumban ingkang sinto. Sinto wonten tengahipun samudra Kamasra kulawi. Dadi jroning pangimpenmu rumangsamu keluarga ing Tuban numpak baitoto kapal ono ombak kang gedhe nerak kapal yur kabeh keluarga ing Tuban bisa keslametake ning ana satria siji Tuban sing ketut kelem sajroning baita Iki Kamasra kulawi Mas. yur sapa diajeng Satya tumban ingkang sinto wonten tengahipun samudra. Boten sanes namung sawiji Kamasra kulawi aku dhewe Anggen kula nyumpena kados dening kasunyatan panjenengan sedo wonten tengahipun samudra. Pramila ora ronggo lawe ora bakal mati kelem sajroning samudra diajeng Kamasra kulawi. pangimpenmu ora sakok gagas ora sakok pikir pangimpenmu ki dipérang ana telu siji Pratitis loro Prasida sing telu Pramuka Pratitis matine lampus diri uta suduk salira matine ora bakal katampa sing nyipta jagat Prasida matine sing umure wis tuwa kabeh wis dikersake Gusti kang nggar jagat sing kuwasan Pramuka mati nglabuhi negara muga matine dadi kusumaning bangsa wis ora usah pikir Orang Golawi. Jebule wong teko semono. Ora jumbuh babar pisan. Yen to ngelingi rikalane ana ing Pasamuan Agung. Ana ing Datulaya Majapahit. Tanganmu sreawean. Idumu muntrat kelakon tintriming Pasamuan Agung ora ana nayaka kang padha nyabawa merga sogeter saka swaramu kang banter rikula tekan patih anambi ora sarujuk babar pisan ning jebule balimu saka Majapahit kowe geton atimu saya meneh saben dina pun tansah sumanding nenggani marang bojomu. Keparat kowe nabrak. Nek ngerti sumbarmu minta lawan ibarat kaya kowe jagone dewa. Neng jebule tan bedane kowe wong wadon kembenan sing minti-minti. Nek pancen kedarum tumindakmu kowe bacut wani panguwasa Majapahit metu njaba iki lho
nyebrang adepono, ngabrang lawi. Kakang sedering prajurit, sedering eno mati. Nek ronggo lawe ditandang wong, kok meneng wae. Nyadep ronggo lawe wong wadon, sing pindungan mindi-mindi kula. Aku tak ngadepi kebo anak